rasane sop-sopanmu kok di warung-warung, Rat. Enak alang. Yo enak ta. Kapan-kapan, Rat, lek awakmu ono rejeki, masakno cumi, kepingin aku. Yo mben lang, pas aku mulai kerja, tak belajar aku masak cumi. Enak yo lang, lek omah dhewe iku rasane bebas ngono, gak diatur-atur. Oh, ngono. Kon saiki sarapan di kene, Lang. Wis gak gelem sarapan di omah. Ratna yo ngono. Mentang-mentang wis omah dhewe lali namake. Hilang iku teko dhewe, Mak. Aku gak ngon rene. Aku rene ketepaan Ratna pas masak, Mak. Enggak. Kon ancen wong loro iki semayanan. Sarapane lo singit-singit. Aku wong tuwek lo gak kon kabari kebuacut temen kon rerek. Sita lama. Aku salah ta sarapan iki kene. Di omah samanya lo gak masak. Aku luwe. Wis wani kon yo todin-todin wong tuwek, atasane badokan ae lho. Aku kan banding-bandingno ambek Ratna. Aku gak banding-banding no. Aku ngomong apa ono anjani sampean gak tau masak. Ya kon iku mestine sadar ah. Aku gak tau masak, wong gak tau kon belanjani. Aku belanjani. Aku nggak duit. Duwe piro? Duwe 20.050 gua kon undat-undat Kon gak ngerti ya? Sembarang kalian saiki larang, sembako muda kabeh larang, gula larang, beras larang, minyak larang. Wis ta lama, sampe gak sarapan pisan ta. Tak jupukno yo. Gak pakein mangan masakanmu, Kon wong loro mangan sing-sing. Sae kon piye cilik sapa sing gedeno. Saiki kon wis gedhe duraka kabeh. Wes aja nangis, sing durhaka iku lho ya sapa? Aku ngomong apa ono anjani sampean gak tau masak. Apa sih mak kok nangis mak? Gila iku lho. Sarapan semayanan wong loro kapamitan aku. Sengit-sengit. Apa gak nelongso aku dadi wong tuwek. Kalau wis gak nganggep aku wong tuwek, gak kira aku jauh dunyamu Ratna. Iya ta rek. Awakmu mangan singit-singit ta? Ora cair, aku rene ketepan Ratna masak. Akhirnya tak jak sarapan bareng. Kon gila. Lancen kon betah urip kene. Usung ngono gombalamu kowe rene gak apa-apa. Aku tak urip dhewe. Wes po omah, kok tambah nemen sih? Dirungono tangga iku lho. Kebacut kon lang dadi anak. Nang wong tuwa nyenta-nyenta. Kon dadi anak zalim kon lang. Zalim. Bos aku kudu ya apa? Aku ngene salah ngono salah ngadepi sampean. Wes langsung coba ditanggepi kok. Kon lek ancen wis gak gelem wong tua aku. Gak apa-apa nak, gak apa-apa. Aku gak akan nyusun awakmu pandai lah. Kabeh ku mek salah paham kok Cahir. Maktun salah menilai. Kon podo ae Ratna. Kon kurang soge sombong udah usubila. Mendahe kon soge. Apa gak kon tidak aku?